Mane kula suwun jenengan sing syukur. Wis utangmu akeh lah. Bojo wani kowe lah. Anak ra nurut kowe lah. Wis bayangno urip paling pahit. Anak ra nurut, bojo wani, tangga ra seneng. Wis santekno. Tetep kowe kudu sing seneng piye-piye baru kaya kowe urip ngerti kudhoe Allah. Termasuk kudroh ngeblesno kowe. Tetep perah. Wis pokoke sebete keroh. Kudroe Allah termasuk kudroh ngeblesno. Matur nuwun Gusti Mas kula ables kula ngertos nek niku kersane. Sementing kula kepengin ning ampun krana sentimene jenengan. Ada hikmah yang tersembunyi. Sing ngomong dhewe ngono ae kok wali dhewe. Sesen apa? Wali dhewe. Mergo di antara syaraté wali iku wong iku ya tanazzalul amru baina guna ita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe urusan ning dunya ora karu-karuan ngene iki ben kowe roh. Kadang wis profesor, doktor, pakar hukum ra dadi presiden. Anak gue wong trimo insinyur, padahal dene profesor, doktor, ahli hukum, anak wong sing anak gue trimo insinyur. Dang putu kiai ngaji mbek wong sing ora anak kiai, mergo ora anak kiai alim putu kiai ra alim. Yo ben urusane pangeran. Aja terus kowe kumo luhur. Nyatane anak kiai ora dadi kiai, sing am dadi kiai. Yo kowe pengkersane pangeran malah mbuke alat kumo luhur. Mulane akeh kiai ra nasab tumbang yang ngono iku. Dadi kiai debutane kecangkem, kecangkem. Luar akhir blesno pangeran. Jadi pangeran iku ben gawe conto ora anak kiai lah iso dadi kiai. Lah keluarga kiai wis tawadhu dene anak kiai lah kon ngaji dene wis apik. Malah dene kumo luhur. Iki aku ora anak kiai yo dhewe murid anak kiai. Lah iya kiai debutane malah jungkel goblok-goblok. Yo ora usah ngono, wis pokoke bukti Allah kuwasa. Kadang anak pengusaha melarat, anak ibu rosu suke. Kadang ana wong wayu untuk bojo elek. Ya Allah kuwasa nggih tontonan wong ayu kowe jaremu ganteng di bojo. Elek iku ya Allah kuwasa padha wae. Sukseni wae ora usah kecangkeman. Wa ya tanazzalul amru baina guna li ta'lamu. Kabeh urusan diwolak-walik ben kira annallaha ala kulli syai'in qadir. Kaya kula tetir walim di murid ra jelas. Wis nyekseni ae kekuasaan Allah. Ora kok pepe wong alim kudu di murid jelas. Iso wae wong alim di murid ora jelas sih pancen apa kuwasa ora usah piye-piye tenang wae nak kula. Kadang-kadang wong kiye dhe tak kula. Jenengan hebat tenan. Umume wong alim dihormati ngene iki. Jenengan anak buah ketek cuek mbek tenan. Lho aku lagi wah, kayak wong alim amatir ra muni kok. Makomku wis ra kepe dihormati wong cek men dihormati wong. Kodene mau go rokok harus sing gawakno. Moro didi diderekno wong loro. Mari pasane kena laler murid e ra ikhlas. Ada anak aku, wah, kena lalur di baro rukir. Yes. Angger takon baturi turu mesti turu sir. Wes mesti. Parah tenan. Ya tapi yes, aku sebagai wong alim ya yes, siko kudrohe Allah, ngene iku. Kudrohe Allah. Ya wes, oh ini ta'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Wah ya pirsa nak donya ape ngene iki ya. Sale bah tak dadi alim tapi kok muridé bulat. Ya yes, istitulis ngene iku. Tapi bulete murid tetep apik. Bulete wong apik tapi ning ndi? Tetep ning rahmate pengen. Nek kula nak ndonga Gusti, ah bulete kawulane jenengan teng pundi? Tak ora mloya mlayu ning rahmate pengen. Nek ana wali nak ndonga ngene, kula seneng mbek wali sing cetep-cetep. Ya Allah, ha ana nataqallabu fi rahmatika wa nikmatika. Kula niki kawulane jenengan. Masuk kula molak-malik bulet ora ngalor ya kena rahmate jenengan ngidul kena rahmate jenengan. Wah rahmate jenengan aku kudu ning lor, aku kudu ning kidul. Pok kula ceblok ning ndi wae nggih ceblok teng rahmate jenengan. Ora wali dapek bareng donga. Ya Allah, ana ataqallabu fi rahmatika wa sa'ati fadlika. Kula seneng mbek wali-wali sing dapek. Uripe iku penak kula nu. Daftar wali sing niku mawon dadi. Dadi nyaman urip iku wis happy. Ora kok amen kenes zaman akhir, murid karo hae guru. Zaman akhir. Dunia wis rusak, masjid sepi, murid karo hae guru. Ya wis kedunya nas. Sing mbok omongi sapa? Nabi wis dawuh nek zaman akhir cirine ngene iku, iku skenario Tuhan. Rumangsamu sapa sing gawe? Wong Nabi wis dawuh nek zaman akhir apa ngene-ngene. Nek ora ngono malah aneh. Kok malah kowe nangisi? Omongane skenario ne pangeran zaman akhir bulet kok malah mbok mestine kaya maksud ta Rasulullah, napa? Wah hebat Nabi ne jenengan Gusti. Ngabarno nek zaman akhir bulet-bulet tenan. Alhamdulillah. Jadi ngabaran ada malah akhir bulat, jumlahnya bulat. Alhamdulillah, sodako Rasulullah ya Allah. Macam Rasulullah jenengan bener. Tu kelas tinggi ni mana.
Wa ikhrajuhu lan oleh ngetokno Allah Ta'ala ngetokno min dzulumatil kufri saking petenge kekafiran ila nuril islami maring nuri Islam. Jadi nikmat terbesar adalah kowe ra ono dadi ono lan kowe mestine mungkin fi dzulumatil kufri, mungkin kowe dalam kegelapan kekafiran tapi be Allah diangkat diselametno ila nuril Islam maring cahaya napa Islam. Wes ge sing syukur. Lah nek ra duwe dhuwit lah nek ngopi ya sing pah-pah. Wah, keren. Kenapa kok keren? Sak aku wae ditegir Islam luar biasa. Wa inna minasyukhli lan sak temene iku setengah saking kesibukan. Yakfi ka cukup ka ing sira. Wa inna minasyukhli lan iku setengah saking kesibukan. Yakfi cukup ka ing sira apa atau taat apane syuhlan gawe kesibukan. Lah nek kowe misale gak PNS, gak pegawai negeri terus gak sibuk, ya sibuk ngono mbek taat. Angger taat iku wis dadekno super kesibukan. Umpamane pegawai apa pegawai negeri ra kerjane pabrik, sampean rokokan kalau gitu lho aja. Ya sibukno mbek taat. Dene ngesai tafsir Jalalain tah kitab apa muni. Apa iki, Hen? Nasoibul ibad disai diwale disai. Eta wae takoki pengiran, Hen kok amen nunak-nunuk ngesai. Lah mboten ngantor Gusti. Sibuk mesti ambek taat to. Engko swarga dhewe napa? Wa inna minasyukhli yakfi ka taatu napa? Syukhla. Mulane fatu atu wa ta'ala mung kote taat ning Allah Ta'ala iku a'dzumul asyghali api-api itu gede-gedene kesibukan. Mulane kita takok yo, kerja apa kan? Sibuk, sibuk apa? Taat. Taat apa kan? Nyabari keadaan. Woi, gue gak tau akwas tinggi, watawaso bil haki, watawaso besok berus, kodang sabar itu disebut surat wal asri. Innal insana mesti lafil khusrin, innal ladina amanu, amilu sholihat, watawaso bil haki. Jadi makome wes terkelas tinggi. Jadi sibuk, nama? Oh, mulai saya gitu, cuman mending anggur ya, nama? Sibuk, sibuk toat toatnya, pokoknya nyabari keadaan.